Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Annau utawi werna asani kang kaping pindho iku af'alut tasyir. Iku af'alut tasyir. Nakwu ja'alah. Umpamane contoh lapat ja'alah maknane ndadekake. Warudda lan lapat rudda maknane balikake. Wattaquda lan lapat ittaquda maknane ndadekake. Wasayyara lan lapat sayyaro maknane ndadekake. Wa wahaba lan lapat wahaba maknane ndadekake. Qala Allahu ta'ala faja'alnahu haba'an mansura. Dawuhe Allah Ta'ala surat Al-Furqan ayat 13. Faja'alna mongko ndadekake sapa ingsun Allah hu ing amal habaan ing kaya lebu mangsuron kang disawur-sawurake. Wa qala ta'ala lau yaruddunakum mim ba'di imanikum kufara. Lan dawuh Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 109. Lau yarudduna ing yento ndadekake sapa wong akeh saking ahli kitab kum ing sira kabeh. Lapat lau itu masdariyah. Mimbadi imanikum saking ing dalem sakwise iman sira kabeh kufaron ing padha kufur. Wa qala ta'ala wattaqudawahu Ibrahim qalila. Lan dawuh Allah Ta'ala surat An-Nisa ayat 125. Ayat 120. Wattaquda lan ndadekake sapa Allahu sapa Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim qalilan ing dadi kekasih. Nakwu sayyartu Atina kuzafan. Umpamane contoh lapat sayyartu ndadekake sapa ingsun atina ing lempung kuzafan ing dadi kreweng ing dadi keramik. Wa qalu lan padha ngucap sapa ulama ing lapat wahabaniyallahu fida'aka. Wahaba mugi-mugi ndadekake niya ing ingsun sapa Allahu sapa Allah fida'aka ing tebusan sira. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.